Bapak Ibu hadirnya berbahagia, inilah untaian iring-iringan rombongan dari keluarga besar calon besan, dari keluarga besar dari Jawa Tengah tentunya yang senantiasa sampai di tempat kita. Sebentar lagi akan masuki tempat yang telah kita sediakan. Mohon izin pengantin bisa ke depan sedikit pengantinnya. Ya, ya wis kono ini. Sah bagus ya. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuridina wadin wa alihi washabihi ajmain amma ba'du. Pertama-tama mari kita bersama-sama kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala, yang mana pada kesempatan yang berbahagia ini kita masih bisa silaturahmi di tempat yang mulia ini. Mudah-mudahan apa-apa yang kita rencanakan, apa-apa yang kita akan laksanakan mendapatkan syafaat ridho dari Allah Subhanahu wa taala. Amin. Tak lupa salawat serta salam semoga tercurah kepada junjungan Nabi besar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Semoga sampai keluarganya, kepada sahabatnya, kepada kita semua yang insya Allah kita mendapat syafaat fid dunya wal akhirah. Sebelum kita mulai, mohon izin kami atas nama pribadi dan keluarga besar Bapak Pardi almarhum dan Ibu Mintarji. Dalam hari ini acara Walimatul Urus putra tercinta yang tentunya senantiasa sudah ada di depan kita. Untuk memasuki acara berikutnya, untuk acara demi acara nanti akan kita bacakan sesuai dengan urut rencana Adijoro. Sebelum acara kita mulai, mari kita bersama-sama kita bacakan basmalah. Semoga dengan bacaan basmalah insya Allah kita ada ijabah oleh Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim. Mohon izin kepada Ibu Mimin. Bu Mimin. Mohon izin untuk pengalungan bunga. Yuk silakan ke depan, Dok. Didampingin A-nya. Ya, didampingin. Ya, ya cukup ya. Diambil bunganya. Ya, mbaknya mundur sedikit. Tunduk sedikit, Nak. Dengan ucapan bismillahirrahmanirrahim, perlahan-launan, pelan-pelan sok dikalungkeun dengan untaian bunga dengan ucapan bismillahirrahmanirrahim. Ya, cium tangannya dulu. Ya. Ya, terima kasih. Silakan digandeng pengantinnya. Pengantinnya gandeng Teh Mimin dengan AA. Siap, Ji. Mohon izin kepada juru pito swara nyuwun iringan Kebo Biru. Ing samangke dumugi papan pinanji ingkang sampun pinajang nembe dipun kat monggo. Bapak Ibu hadirin yang berbahagia, kami persilakan untuk tempati tempat duduk yang disediakan, yaitu untuk acara long tinampen nanti kita adakan secara semi formal monggo. Bapak Ibu hadirin yang berbahagia, kami persilakan untuk menempati tempat duduk yang telah disediakan ya. Monggo untuk rombongan keluarga pisan, kami persilakan untuk menempati kursi yang telah disediakan. Barang bawaan silakan secara estafet, nanti kita secara simbolis akan diberikan, yaitu ke calon pisan. Bapak Ibu hadirin yang berbahagia, demikian untaian rombongan pisan yang telah memasuki tempat yang telah disediakan. Mohon izin Katsina, yaitu untuk juru pito swara, tentunya akan kami lanjutkan acara demi acara. Mohon izin sebelum kita lanjutkan Bapak Ibu hadirin yang berbahagia, tentunya bahasa kita kalibrasi Bapak Ibu semuanya. Jadi ada bahasa Sunda sedikit mungkin, bahasa Indonesia kita campur dan juga bahasa Jawa. Senantiasa biar agak enak gado-gado kita olah hari ini jadi masakan yang istimewa. Dalam arti kalibrasi bahasa ini tidak mengurangi rasa hormat kepada Bapak Ibu hadirin yang berbahagia, hanya kita menyampaikan biarin cetro jelas terwoco itu. Baik. Bapak Ibu hadirin yang berbahagia, untuk hari ini saya bacakan susunan acara yang pertama yaitu sambutan. Karena pembukaan tadi sudah, kita lanjutkan dengan sambutan. Sambutan nanti dari keluarga besar calon pengantin kakung, yaitu nanti yang akan diwakili beliau sudah ada di tengah kita. Dan tentunya akan penerimaan daripada sambutan dari penyerahan calon pengantin pria nanti akan diwakili, beliau sudah ada di tengah-tengah kita. Dan juga akan dilanjutkan nanti acara walimatul urus. Sebelum itu kita juga ada simbolis barang bawaan tali asih. Untuk memasuki acara berikutnya, yaitu untuk selanjutnya acara walimatul urus. Sebelum acara walimatul urus kita mulai, itu ada pembacaan Gema Wahyu Ilahi. Dilanjutkan nanti kita serahkan sepenuhnya kepada beliau, yaitu Bapak dari kantor urusan agama. Ya, oh iya. Oke. Siap. Terus dilanjutkan yaitu nanti acara inti, yaitu mungkin akad dan dilanjutkan acara upacara adat. Baik Jawa maupun Sunda ada kalibrasi. Bapak Ibu hadirin yang berbahagia, demikian untuk susunan acara hari ini. Mohon izin kiranya maturkan kepada beliau, yaitu Bapak Kepala Desa, Bapak Nasruddin ya. Ya, mudah-mudahan terima kasih, Pak Wilujeng Sumping. Alhamdulillah hadir di tengah-tengah kita, Pak Lurah, untuk menyaksikan walimatul urus untuk hari ini. Kita bersyukur ya Allah, mudah-mudahan hari ini sukses selalu, amin. Baik, hadirin yang berbahagia, mohon izin nanti kepada beliau, yaitu Bapak Lurah, staf dan jajarannya, apabila nanti ada bahasa, wah kok ini ada bahasa Jawa sedikit, mohon ngapunten, Pak, ya, matur nuwun. Baik, Bapak Ibu hadirin, untuk memasuki acara berikutnya kami mohon izin kiranya kepada beliau yang mewakili dari keluarga besar Bapak Cipto Wiono miwah Ibu Sumiati, monggo papan palenggahan ugi sedaya kami kawula dherekaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihil mujahidin adh-dhahirin. An-nikahu sunnati faman ragiba an sunnati fa'alaisa minni. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Kanthi sih kanugrahaning Gusti ingkang Maha Kuwaos, nuwun matur nuwun dumateng panjenenganipun para pinisepuh, dahat sesepuh saha kasepuhan ingkang pana ing pamawas ingkang tansah kawula bekteni. Dumateng panjenenganipun para alim ulama, para kiai ingkang tansah sumandhing ing kitab suci, ingkang rinten kalawan dalu tansah wirid zikir memuji marang Gusti ingkang murbeng dumadi ingkang tansah kawula takdimi. Dumateng para pangban pangbating praja satriyane negari minangka pandam panduming kawula dasih ingkang sinoba ing pakurmatan. Nuwun ugi dumateng panjenenganipun para tamu kakung saha putri ingkang tansah kawula hormati. Lan ugi dumateng panjenenganipun sahibul hajat ingkang kawula hormati. Ing mriki kawula nggempil kamardikan panjenengan sedaya sauntawis anggen panjenengan wawan pangandikan lan tinepangan ing pangertosan. Ing mriki kawula ngadeg wonten ing ngarsa panjenengan sedaya boten ateges ngirangi subasita anggen kawula matur. Ing mriki kawula minangka sulih saliranipun panjenenganipun Bapak Cipto Wiono Ibu Sumini saking telatah Sambirejo, Kecamatan Jatisrono, Kabupaten Wonogiri, Jawa Tengah. Ing mriki panjenenganipun Bapak Cipto Wiono Ibu Sumini ngaturaken salam taklim konjuk dumateng panjenenganipun Ibu Mintarsih sakeluarga kanthi ikraru assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ing mriki kawula hanglantaraken Sekar Cempaka Mulya saselipun peparab Bagus Andreas David putra wayahipun Bapak Cipto Wiono Ibu Sumini ingkang badhe kadhawuhaken kalian putra Bapak Pardi Ibu Mintarsih. Mugi-mugi ing ijab kabul ing mangke lemahana kabegjan saha karahayon, boten wonten alangan setunggal punapa. Ing mriki Kembang Cempaka Mulya Sasle mboten kinantenan menapa-menapa, hanamung kinantenan pirantos majemuk komplit lan minangka ing mangke Bapa Cipta Wiyana beto oleh-oleh utawi angsul-angsul ingkang sampun karapit rumpit wonten ing dranjang seta nanging boten terwaca. Menika wau namung tali silaturahim, tali pasederekan utawi bebesanan antawisipun Bapa Cipta Wiyana, Ibu Sumini kalian Bapa almarhum Parti, Ibu Mintarsih. Yen kula panjenengan sedaya kanthi punika ingkang sampun karapit rumpit wonten ing dranjang seta mboten wonten kerta ajinipun, ananging andadosna kala wau andados sedaya dadosna sedaya wau pasederekan ingkang akrab utawa sederekan bebesanan ingkang sae. Awit saking punika kala wau kajawi saking punika mugi-mugi ya Sri penganten kekalih saking donga para sepuh pinisepuh saha kasepuhan ing mangkene Sri penganten kekalih anggenipun lumampah wonten ing bebrayan agung manggiha keluarga ingkang sakinah mawadah warahmah. Mugi-mugi kaparingana rejeki ingkang kathah lan barokah lan mugi-mugi ing mangke kaparingana putra ingkang solih lan solikah. Allahumma. Ing mriki minangka pungkasan mbok bilih mangke walimatul nikah sampun purna, kula sapengombyong saking Bapa Cipta Wiyana, Ibu Sumini namung nyuwun palilah, nyuwun pamit saking pasilan. Mugi-mugi ing margi dumuginipun ing papan panggenan ing Samirejo ing mangke mboten wonten alangan setunggal punapa kalis nir ing samikala. Niki saking kawula pribadi, kawula mboten saged matur ingkang kathah-kathah saking cubluking pangertosan kiranging seserepan tebih saking pasinaon, namung kula manungsa limrah titah sawantah mboten uwal saking salah. Kula namung saged nyuwun agunging samudra pangaksami ingkang tanpa upami. Wabil khusus dumateng panjenenganipun keluarga Ibu Mimin lan sakeluarga sim pribados nyarioskeun nyanggakeun murang kalina sareng kenyanggakeun cecandakana sekalian kirang langkungna sing gedhe hampurana. Cekap semanten kirang langkung nyuwun pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadirin yang berbahagia, mohon izin kiranya kepada Bapak Ustadz Usman atau Bapak Ustadz Rohman ya Pak ya. Mohon izin kiranya mewakili dari keluarga besar Ibu Mintarsih atau Bapak Pardi almarhum. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi sanna li'ibadihi nikah wa nahahum 'anis sifah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil arabi wal ajam alqaili tanakahu tanasalu fa inni mukathirum bikumul umam wa ala alihi at-tayyibin wa ashabihi ajma'in wattabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Faqad qala Allahu ta'ala fi muhkam kitabihil aziz wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi as-sami'il 'alim minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Al-ayah maknanya Allah wa rasuluhu a'lamu bimuradih. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam ya ma'syarasy syababi man istata'a minkumul ba'ah falyatazawwaj fa innahu aghaddu lil basar wa ahsanu lil farj faman lam yastati fa alaihi bisawm fa innahu lahu wija al hadits. Wa qala al ulama سرركم عذابكم جاء في الخبر أرذل الأموات عذاب البشر Awon munggu hadis jalmi lelengohan hina maut jalmi anu lelengohan maqalahu Ibnu Imad. Hadratal mukarramin wal muhtaramin para masyaykhil kiram kasadayana para guru-guru anu nampak hadirna ieu mahfilah anu mulia oge teu kakantun ka Bapa Kepala Desa Pangersa BHS. BHS teh samping BHS besok diparake ku ajengan singkatan Bapak Haji Saharudin anu sangat dipikahormat muga-muga tambih kemuliaan ku Allah Subhanahu wa taala. Oge teu kakantun kasadayana hadir wabil khusus ke keluarga besar calon mempelai pria yaitu keluarga besar Bapak Wiono dan Ibu Sumini dan seluruh jajaran besannya yang sangat-sangat dihormati dan mudah-mudahan ditambah-tambah kemuliaan oleh Allah Subhanahu wa taala, dan juga seluruh yang hadir yang tidak bisa disebutkan mudah-mudahan ditambah-tambah kemuliaan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya Rabbal. Dan juga kepada Bapak MC-nya yang telah memberikan waktu dan moga-moga dihormati Allah Subhanahu wa taala. Pertama-tama dan yang paling utama, mari kita bersama-sama memanjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang atas iradah dan inayahnya kita bisa berkumpul dalam acara yang sangat mulia dan sakral, ialah pernikahan dua hamba Allah yang berbeda. Mudah-mudahan kumpulnya kita mendapatkan ridho dan maghfirah rahmat Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Tak lupa pula salat beserta salam marilah kita curah limpahkan kepada baginda alam Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan tak lupa kepada keluarganya dan sahabatnya, dan juga kepada tabi'in, atba'ut tabi'in, seluruh pengikutnya, khususnya kepada kita sebagai umatnya. Mudah-mudahan kita dikelak di akhirat mendapatkan syafaatul uzma daripada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Selanjutnya saya mewakili keluarga besar almarhum Bapak Mas Pardi dan juga Ibu Mintarsih, tidak sedikit mengucapkan banyak terima kasih yang sebesar-besarnya dan mohon maaf yang sebesar-besarnya wabil khusus ke keluarga besar atas segala penempatannya. Insya Allah tepatnya masih laluasa ya, jamuannya yang belum dihidangkan insya Allah udah disiapkan, dan penampilannya yang segala kurang mudah-mudahan mendapatkan, mudah-mudahan dimaklumi dan dihampura dosanya ya kalau ada kesalahan. Yang sebagaimana tadi disampaikan tadi bahasa Jawanya tadi yang dikatakan oleh MC ngarti-ngarti saalit, ngarti-ngarti saeutiknya kumargi bahasa Jawa. Beda jeung dina kitab, ari dina kitabah nya lamun alhamdu teh utawi jinis puji kang papat gitu. Iku lillahi tangtu kadue Allah nya. Jadi anu melesna mah bieu teh rada hati saalit-saalitnya. Kitu mentak tadi teh ngahulang ieu teh naon, ieu teh nanti poin kahiji gitu. Keur pikiran tadi teh poin kadua naon, poin katilu naon, poin kaopat naon gitu nya. Tah jadi pasti ieu teh meureun tujuannya nya. Poin kahiji keluarga besar dari mempelai pria dan rombongannya ke sini adalah untuk silaturrahim dan silaturahmi. Mudah-mudahan silaturahim dan silaturahminya ini diterima oleh Allah Subhanahu wa taala dan cepat dijohirkan khasiatnya kita sekalian. Mudah-mudahan sekalian kita semuanya panjang umur dan banyak rezeki. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Yang kedua mungkin menyampaikan, menyerahkan anak yang tercinta yang bernama siapa tuh? Andreas Davidnya, singkatnya Davidnya. David ke keluarga besar di sini, insya Allah pada saat ini udah disiapkan, tidak akan di waktu besokan, akan hari ini akan ditikahkan. Mungkin kalau nggak ditikan sekarang David bisa mabur ya. Saya udah semuanya hadir ke sini, katanya akadnya besok, jaba usum hujan ya teh peuting tiris. Insya Allah ke peuting tiris David aya ubarna. Siap ubarna siap. Ya. Tah kitunya, insya Allah pada kesempatan ieu akan diakad nikahkan oleh langsung adalah wali. Insya Allah di sini ada walinya, seorang kakaknya, mungkin mamangnya ya. Insya Allah berarti jatuh, kalau enggak ada kakek berarti ke anaknya ya. Karena muratibul aula, tartibnya wali itu kalau tidak ada ayahnya kepada kakeknya. Kakeknya enggak ada ya? Kakeknya berarti langsung kepada adiknya ya. Gitu insya Allah ya. Insya Allah wali udah ada gitu. Dan yang ketiga, insya Allah setelah diakad nikahkan ini yang namanya David oleh keluarga besar tidak akan dianggap siapa-siapa, akan dianggap anak kami dan akan kami sayangi, karena ketika kami menyayangi seorang mantu, tangtu akan menyayangi anak kami tercinta. Dan yang keempat ada bawaan yang alhamdulillah yang masih ada dalam pangkuan, yang udah dibawa yang lainnya, insya Allah mudah-mudahan ditampi oleh keluarga kami di sini dan jadikan hadiah sedekah, mudah-mudahan menjadikan tadfaul bala, menjadi nolak atas segala balai, tajidul umur, tambah-tambah umur, tazidur rizqo, akan tambah-tambah rezeki yang banyak. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Dan terakhir, mari kita bersama-sama untuk mendoakan mudah-mudahan yang akan diakad nikahkan ini dilancarkan pada akadnya. Setelah diakadkan, mudah-mudahan pernikahannya sakinah, selalu ada ketenangan, ketentraman, mawadah, dibarengi dengan rasa cinta karena Allah, cinta karena Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, agar cintanya selalu mendapatkan ridho Allah Subhanahu wa taala. Warahmah, kasih dan sayangnya bukan karena uang, bukan karena kecantikan, bukan karena tahta, tapi warahmah, sayangnya sayang karena Allah Subhanahu wa taala. Dan yang terakhir, insya Allah mungkin ini ada acara terakhirnya, itu adalah Wamilda. Pak Lurah mah geus apalkeun Wamilda nih, wah gitu. Tahu nggak Wamilda nih? Seluruh rombongan wajib milu dahar, milu makan. Siap tuh ya? Oh, siap cuk rombongan tuh. Saya di rumah belum makan. Rupanya tidak akan diperpanjang karena waktu semakin siang. Kurang lebihnya penampilan kami atau penerimaan kami hanya dianggap cukup. Kurang lebihnya mohon maaf. Akhiru kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadirin yang berbahagia, barangkali akan menyaksikan untuk acara Walimatul Urus, mohon izin kiranya handphonenya untuk di silent dulu. Dan juga tentunya bulan kelima, apabila selesai akad, mohon izin dengan ucapan Alhamdulillah, tapi tidak untuk tepuk tangan, karena hari ini adalah hari yang berbahagia kedua mempelai. Dan mohon izin kiranya apakah perlu dihadirkan setelah Walimatul Urus atau sekarang untuk dihadirkan untuk yang calon pengantin putrinya, nanti mohon petunjuk dari Pak, ya dari kantor Dinas Urusan Agama setempat. Dihadirkan boleh. Baik, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil wassalatu wassalamu ala asyrofil mursalin wa ala alihi washabihi ajmain, amma ba'du. Pertama-tama kita panjatkan puja dan puji syukur kepada Allah Subhanahu wa taala atas rahmat dan berkat taufik hidayahnya sehingga kita bisa kumpul bersama sekaligus silaturahmi di acara pernikahan Andreas David Octavianus dengan Ira Erviani. Bersama-sama yang kami hormati Sohibul Hajat, Sohibul Bait, para tamu undangan, Pak Ustadz Kiai Haji Sesepuh, aparatur pemerintahan Desa Citeko, aparatur pemerintahan Jatisrono Kabupaten Wonogiri yang kami hormati sekaligus yang kami cintai. Baik, untuk mempersingkat waktu karena memang ada satu jadwal lagi yang kami harus hadiri, sebelum kita melangkah ke akad nikah, kita sama-sama pembacaan khutbah nikah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah. Alhamdulillahilladzi amarana wa ujabana bin nikah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ilahi anta maksudi wa ridhaka matlubi a'tini mahabbataka wa ridhaka wal barakata alaya wa li hadhil jamaah. Ya Hannan, Ya Manan, Ya Dayan, Ya Sultan, Ya Dzal Jalali wal Ikram, amma ba'd. Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Wa min kulli syai'in khalaqna zawjaini al-ayah. Wa'lamu anna nikaha sunnatun min sunnati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, an-nikahu sunnati faman lam ya'mal bi sunnati falaysa minni. Aqulu qali hada wa astaghfirullah li wa lakum wa li jami'il mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu jami'a. Qulu jami'a astaghfirullahaladzim, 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 alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi min jami'il ma'asi wan dhunub. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. La haula wa la quwata illa billahil azim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Andrea David Octavianus bin Bapak Cipto Wiono, saya nikahkan dan kawinkan engkau kepada saudara kandung saya yang bernama Ira Elpiana binti Bapak Pardi almarhum dengan memakai mas kawin berupa uang sebesar 1.192.400 rupiah dibayar tunai. Saya terima nikah dan kawinnya Ira Elpiana bin Bapak Pardi almarhum dengan mas kawin tersebut dibayar tunai. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina wa habibina wa syafiina maulana Muhammad salim radhiyallahu tabaraka an kulli saadati ashabi rasulillahi ajma'in, amin. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa ja'ala bainahuma bi khair. Allahumma bi fadlika ummana wa bi lutfika khufana wa ja'al hadzal aqda aqdan mubarakan ma'suma wa alif bainahuma ulfatan wa qararan daima waqfihima mu'natad dunya wal akhirah wa la taj'al bainahuma firqatan wa firara wa husuma. Allahumma inna nas'aluka an tulqiya bainahumal mahabbata wal widad wa an tarzuqahuma naslas sholiha minal banati wal aulad hatta turwiyahumal asbata wal ahfad wa an tahfadhahuma min makaidil khalqi ajma'in wa an tuwasi'a lahuma rizqa wa an taj'alahuma min ibadika sholihin. Allahumma alif bainahuma kama allafta baina abina Adam wa ummina Hawa alaihimassalam wa alif bainahuma kama alafta baina Yusuf wa Zalikha alaihimassalam wa alif bainahuma kama alafta baina Ibrahim wa Sarah alaihimassalam wa alif bainahuma kama alafta baina Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam sayyidina Khadijah kubra Aisyah ridha wa alif bainahuma kama alafta baina Sayyidina Ali wa Sayyidina Fatimah Zahra wa alif bainahuma kama alafta baina ma'i wa salji. Allahumma barik lanal hala wal mala wal iyala wal rizqal halal. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yuni waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli, amin. this special day. Our hearts are full of pleasure, a day that brings the two of you close together. We're gathered here to celebrate a moment you'll always treasure. We ask Allah to make your love last forever. Let's raise our hands and make dua like the Prophet taught us. And with one voice, let's all say, say, say. Bapak Ibu hadirin yang berbahagia, demikian acara demi acara selesai sudah sampai dengan penghujung, yaitu yang kita tunggu acara Walimatul Urus. Doakan putra putri kami dan kedua mempelai menjadi keluarga yang sangat berbahagia, tentunya bisa berbakti kepada kedua orang tua, berguna bagi nusa bangsa dan agama nantinya, dan diberikan keturunan yang soleh dan soleh. Terima kasih. Bapak Ibu, tentunya sebelum acara penutupan, tentunya ada secara simbolis, Pak, nanti akan diberikan. Ya, kami persilakan untuk berdiri pengantin ya. Alhamdulillah, mas kawin dari suamiku diterima. Mudah-mudahan manfaat. Baik, hadirin berbahagia, kita menyaksikan yaitu penyerahan buku nikah dari Bapak Penghulu dari kantor urusan agama setempat yang tentunya senantiasa kita saksikan. Ini adalah suatu simbol keabsahan daripada kedua mempelai. Baik, terima kasih untuk berikutnya. Barangkali ada penyempatan cincin dan lainnya, kami persilakan. Dan tentunya kami aturkan terima kasih kepada Bapak Penghulu dari kantor urusan agama Cisarua yang senantiasa sudah di tengah-tengah kita dan telah melaksanakan tugasnya. Insya Allah dengan barokah bini walakiro, mudah-mudahan kedua mempelai menjadi keluarga besar yang sangat luar biasa nantinya, menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah, Allahumma amin. Inilah maharku untukmu, seperti ini ku mampu, sepenuh hatiku berikan, sebagai wujud cintaku. Maharku untukmu tulus, ku serahkan kepada dirimu satu yang ku pilih. Nuwun, kula nuwun. Wonten ngarsanipun sagung para tamu kakung Sumawana Putri. Wonten ngarsanipun para alim ulama, para santriwan santriwati ugi ingkang tansah sumandhing ing kitab suci wahyuning ilahi ingkang minangka pandam-pandum kawedyan. Pradapa sapetan kabaripun Bapak Pardi almarhum wa Ibu Mintarsih. Ing rikanggal menika kawula badhe mratitesaken menggah adat widi widana panggih risang penganten sarimbit. Anjem dika panggih risang pengantin jenggaripun risang penganten putri Diaroro Ayu Era Elviana. Ingkang sampun menika sampun siap lumarak sowan wonten ngarsanipun sagunging para tamu. Langkung-langkung wonten ngarsanipun para pepunden ingkang sampun ledha ing pinutur pana ing pamawas. Ugi matur wonten ngarsipun sagunging para rawuh langkung-langkung. Bebenging kagem ngambekten saking tlatah Jawa Tengah ugi Bapak Bisan Trah Brayat Agung ugi rombongan ingkang sampun nyawiji ing rikang menika. Amba bilih kawula anggenipun mrati saking samangke kirang nuju prana ing penggalih panjenengan. Kula tansah mawantu-wantu ningsih sagunging samudra pangsami. Menggah urut-urut ing adicara ringkan gambar sepisan menika jengkaripun pisang pengantin putri Dyah Roro Ayu Era Elvina ingkang kadhiraken bapa miwah ibu. Kabeh anjendika para pinisepuh mugi tansah kalis ing beda. Ing samangke kalajengaken acara panggih. Panggih sang pengantin kekalih inggih menika Tinanoyo putra Tanaya bapa Cipta Wiyono miwah ibu Sumini ingkang asasine Andreas. Ingkang salajengipun ingkang samangke wonten sawatan gantel ingkang dumugi saking sedati langsungan lan wenang ingkang awarna seta mugia ing samangke dadosa pambuka rasa ginakit ingkang kalajengaken acara injek tiga. Ing salajengipun sawatan gantal paripurna kalajengaken anjing menika wijikan ngranu padha. Amba bilih paripurna ngranu padha kita lajengaken acara sindur binayang. Paripurna sindur binayang lenggah dugi papan ingkang pinanci papan pinajang gading kencana mulya ingkang samangke kalajengaken bobot timbang ugi wisudatama. Paripurna wisudatama ing samangke kalajengaken acara bar walimah kembul bujana Andrawina ing samangke kalajengaken acara sungkeman ing pamungkas. Mekaten Bapak Ibu sagunging para tamu. Ing samangke paripurna adicara ing ringkang menika. Kawula badhe meratisaken sekalian Kang Raka Bogel ingkang badhe meratitisaken menggah jengkaripun risang penganten putri. Sing sawetawis menggah santi mulya kalajengaken ing samangke mugia sageta kinarya ketawang puspa warna. Wujudipun kaya tejo anggung tindak ing pahargyan nun injih temantian putri puspa warna tindaknya lamun cinandra. Punika tejaning risang pinanganten putri teng binayang karya mijil saking Tepas Wangi. Tepas Woskarani papan wangi sekari iki nanti manjing ing sasana rinenggo. Lamun tot cinandra risang pengan putri kadya kirata sesiring dene kula rumaksana tansah amuncang kanginan. Dasar sulastane ayu warnane risang pengan putri ingkang sesile Era Elviana. Ing samenika rumangsana wonten karsa sagunging para tamu ing samangke badhe lumak sowan dumugi papan ingkang sampun pinanji. Lamun tot cinandra risang pengantin putri turah warna kurang candra. Risang pengantin putri kekinase Bapak Pardi almarhum Ibu Mintarsih. Ing rekan donga pangestu mugi sami kalis ing rubido. Dadosa putra ingkang tansah ngungkuli bapa. Ing samangke paripurna dumugi papan kang pinaci kang pinajeng lenggah kanthi anggara rarat sang penganten putri Dyah Ayu Elviana. Wonten ngarsanipun sagunging para tamu kakung sumama trimugi tansah paring donga pangestu minggah. Risang penganten putri mugi tansah kalis ing rubido. Tansah mangga baga mulya ing samangke tansah anut-turut tansah ingkang mugi tansah pikantuk putra kang saleh ugi salehah. Paripurna dumugi papan ingkang pinajang pinanci risang penganten putri lenggah kanthi anggana raras. Ingkang sampunipun pratitisaken Bapak Bugel miwah Bapak Dasoking sakmenika sampun dumugi papan ingkang sampun pinajang gading kencana mulya. Ing samangke sing kecawatawis anjem menika jengkaripun sing manten kakung. Anjem menika putra tanaya Bapak Cipta Wiyono ugi Ibu Sumini ingkang asesilih Bagus Andreas David. Wonten karsanipun saking para tamu langkung-langkung wonten karsanipun keluarga Pangrawit Moro Tresno sing sawetawis ing samangke kalajengaken kodhok ngorek. Matur nuwun. Monggo kalajengipun latrang kodhok ngorek anjem menika singkaripun disang penganten kakung Bagus Andreas David Putra Tanaya Bapak Cipta Wiyono miwah Ibu Sumini. Monggo nyuwun kodhok ngorek Mas. Wis dugi masa ing masa kala dumawaing kodrat. Saking pangwene Gusti Kang Maha ing dumadiri sang pengantin kakung jengkar saking wispa palreman. Ugi sang pengantin putri sampun jengkar saking sasana renenggo. Risang pengantin kang sampun kondherekaken bapa mewah ibu sampun kaapit. Anjenika bapa Cipta Wiyono mewah ibu Sumini. Ing samenika sampun meratitesaken risang pengantin kekalih ing samangke badhe. Anjen menika meratitesaken panggih sang pengantin carimbit. Risang pengantin kekalih ingkang asma Era Elviana Putri Tanaya bapa Pardi almarhum mewah ibu Mintarsih. Ugi ingkang sampun kadhawuh kalian putra Tanaya bapa Cipta Wiyono ibu Sumiati ingkang asesilih Bagus Andreas David. Maju sedikit Mas, ya. Nanti dengan hitungan ketiga tentunya kita untuk sawat gantal kalibrasi kita dengan bahasa Indonesia kita campur nggih. Takutnya nanti kurang jelas. Dengan ucapan bismillahirrahmanirrahim, silakan untuk melempar sirihnya atau sawatan gantal lir gumanti. Pak Bogel, monggo dipun batisaken Pak Bogel monggo. Ya. Lir gumanti sawatan gantal kinarya binalangan lisang pengantin carimbit ingkang dumadi saking sedah tinangsunan lawe menangking armana seta ingkang sebat gondang kasih ugi gondang tutur. Paripurna sawatan gantal kalajengaken acara injektigan. Injektigan ing samangke kanthi waosan bismillahirrahmanirrahim dengan kaping 3. Risang pengantin kakung injektigan kagem sampanipun neraka tansah pecah saknalika amardi wiji dadi. Kanthi waosan bismillahirrahmanirrahim, kami persilakan untuk diinjek telurnya. Sudah, alhamdulillahirabbil alamin. Paripurna injektigan ngantos paripurna pecah saknalika pramita mugi tansah dadosa wiji dadi. Kalajengaken acara ranupada ingkang wonten bokor kencana kembang kantil mawar melati samangke mugi tansah winawar kedaling rati. Paripurna wijian kalajengaken sampake acara sindur pinayang. Bapak Ibu saking para tamu, langkung-langkung wonten suwun para pinisepuh ati sepuh ingkang duh kanabekten. Mas, untuk mengangkat derajat martabat sang istri, tolong dipegang tangannya, diangkat, junjung kawibawaning keluarga. Jadi satu keluarga tidak cukup dengan seorang suami, tapi harus dengan seorang istri. Paripurna adicara injektigan ing samangke kalajengaken acara sindur binayang. Menghadapnya ke sini Mas, di depan pengantin ya. Ing samangke badhe katinjaraken sindur pinanjang ing poncoting sampun kapiwitan menika poncoting sindur ing samangke badhe kapratitisaken menggah adat Widi Widana panggih kanthi lon-lonan anggenipun jumangkah tansah setiting ati-ati nuntun mereka utaman dumateng risang penganten carimbit. Ing pangajap Bapak Pardi almarhum mugia tansah ing ngarsa sung tuladha ing madya mangan karsa tut wuri handayani. Ing samenika Krista Bugel ingkang sampun meratitisaken nggih menika menggah jengkaripun sang penganten carimbit dumugi papan ingkang sampun pinaji. Ki Supobanggala Bugel ketatatak tangguh tanggun tanggung jawab prapteng endun. Ki Subomanggala tansah setiti ati-ati anggenipun meratitisaken menggah jengkaripun sang penganten carimbit tansah tatas titis tata munggah tuntutane wong urip agama ugi kagema bangsa ingkang tansah nyengkuyung sang penganten sarimbit tinggal. Tansah setiti ati-ati Ki Sibomanggala Ki Bugel ing samenika sampun tansah jengkar nderekaken menggah sang penganten sarimbit mugi tansah kalih sing rebeda dumugi papan ingkang sampun pinajang ing samangke dugi papan Gading Kencana Mulya. Wonten ngarsanipun Bapak Ibu saking para tamu paripurna menggah acara panggih sindur pinayang risang penganten sarimbit kalajengaken ing samangke acara sungkeman ugi ing samangke duduk sayang, di panggung pengantinnya. Semanten kakung sebelah kanan, temanten putri sebelah kiri. Kalajengaken acara bobot timbang. Duduk secara simbolis, ya. Mas Bogel, Pak E, kepiye rasa bobot katresnan sayange anake Pak E? Mak E, anake dhewe rono mbang cindhe mbang jilatan kabeh padha rasa tresnane Mak E. Didongake ya muga-muga tansah kalis ing rubidaya Mak E ya. Alhamdulillah Allahumma amin. Paripurna dicara bobot timbang kalajengaken acara wisudatama. Silakan depan, dipegang pundaknya kanan kiri. Pegang pundaknya kanan kiri sayang. Didoakan mudah-mudahan adiknya menjadi keluarga yang berbahagia. Kami persilakan untuk duduk. Mohon izin untuk duduk pengantin. Kami persilakan mbaknya. Silakan duduk. Ya, silakan duduk ya. Paripurna adicara wisudatama kalajengaken acara kucar-kucur asok guna kaya. Kucar-kucur isinipun kacang kawak deli kawak kawak wae kacang deli sekawak pengantin samangke mugi tansah pikantuk rahmat hidayah saking ingkang murbeng kuwasa ing samangke pikantuk ingkang keluarga ingkang bahagia. Nggih. Alon-alon sok glogok kaya nyuntak banyu neng gentong. Kucar-kucur kacang kawak deli kawak isine wos ketos recehan. Samenika tanggung jawabipun risang penganten kakung. Dihabiskan Mas, jangan disisakan ya. Ya, tolong diserahkan kepada ibu tercinta. Silakan berdiri. Ya. Diserahkan kepada mama. Ya. Ibunya berdiri nggak Pak Ibu? Mbak Mimin berdiri, Teh Mimin. Ya, diserahkan. Ma, saya nitip hasil karya Mas Andreas. Nanti apabila ada suatu hal yang tidak bisa saya selesaikan, saya matur ibu ya Bu. Matur suwun, terima kasih. Kita silakan kembali. Paripurna adicara kucur-kucur rasok gunakaya kalajengaken acara dahar walimah kembul bujana Andrawina. Silakan dipegang ya, suapin suaminya bergantian ya. Yang megang piringnya Mbak E, Mas David megang dagunya ya. Dagunya dipegang Mas, dagunya Mas, dagu istrinya dipegang, dipegang. Lihat kameramen ya, kameramen lihat ya, ya alon-alon mbaknya kecokot ya Mas ya. Alon-alon nggih. Bergantan lir gumanti nggih. Dahar walimah kembul bujana Andrawina. Lihat kamera Mas, Mas David. Ya, terima kasih. Paripurna dicara kembul bujana Andrawina ingkang kalajengaken ing samangke unjukan toya wening. Munging pangajap muning panggaliri sang penganten kekalih samangke tansah manggiya bagya mulya. Lir gumanti silang nggih, bergantian untuk memberikannya ya, ya. Kasih ke Mas David ya, ya. Sambil lihat kameranya ya. Matur sembah nuwun. Bapak Ibu hadirin yang berbahagia, ing salajengipun ing samangke jebol kae tak anti-anti wis teko. Matur sembah nuwun wonten karizun sagunge para tamu. Kami persilakan untuk berdiri berdasarkan beat ya, sungkem kepada mamah dan bapak. Wonten ngarsanipun pangarsa Bapak Bukil monggo partisaken menggah cara sungkemenan nggih. Ma, hari ini Era bersama suami mohon maaf sebelumnya, Ma. Yang selama ini Ira belum bisa berbalas budi kepada Mama, yang senantiasa El sudah merepotkan Mama 9 bulan 10 hari dalam kandungan Mama. Ma, maafkan salah dosa kami, Ma. Maafkan Era, Ma, yang selama ini belum bisa membahagiakan Mama maupun almarhum Bapak. Hanya tangisan dalam hati mohon maaf yang sebesar-besarnya kepada Mama dan Bapak. Mudah-mudahan Allah mengabulkan segala permintaan kami ya, Ma. Doakan kami, Ma. Doakan kami menjadi keluarga yang berbahagia, Mama. Tentunya doa Mama selalu yang dinanti-nanti Era dan keluarga. Dipeluk sayang, dipeluk mamanya dengan untayan rasa kasih sayang paling dalam. Untuk hari ini adalah kebahagiaan Anda berdua. Mudah-mudahan Anda menjadi keluarga yang sama wana ya. Lir gumanti ngaras padha wonten ngarasanipun bapa miwah ibu. Mintarse ugi wontenipun bapa Pardi almarhum ing samangke mugi tansah kalih sing rebu beda. Ngaras padha wonten ngarasanipun ibu Mimin. Pak, saya Hera bersama suami mohon doa restu, mohon maaf atas khilaf dan salah ya, Ma. Yang selama ini kami belum bisa berbalas budi tentunya membuat susah Mama, Bapak maupun keluarga. Kami hanya bisa mohon maaf, doakan kami menjadi keluarga yang berbahagia. Kami menjadi keluarga yang sama mempunyai turunan yang soleh dan soleha. Doakan kami Bapak, Do, Le, Nak, Cah Ayu, wong tuwa paring idi palillah. Muga-muga kowe tansah kalih sing rubeda ya Le ya. Matur nuwun, Bu. Paripurna ngaras padha kalajengaken acara anji menika. Ngaras padha wonten ngarasipun Bapak Wiyono miwah Ibu Sumini. Mugi tansah paring donga pangestu ing samangke dumateng putra kali, putra kinasih enjing menika Era Elviana mugi Andia David. Ma, saya David, Mama. Saya mohon maaf, mohon doa restu pada Mama. Mohon ikhlaskan apa yang telah Mama berikan ya Mama. Yang selama ini David belum bisa berbalas budi terhadap Mama dan Bapak. Selama ini kami hanya bisa menyusahkan Mama dan Bapak, namun hari ini kami mohon maaf, mohon doa restunya kepada Mama dan Bapak. Doakan kami, Ma. Doakan kami menjadi keluarga yang berbahagia. Doakan kami, Mama. Saya ingin menjadi keluarga yang sangat berbahagia. Ma, jangan lupa doakan kami ya, Ma. Karena doa Mama menjadi pacar yang terbaik untuk kehidupan kami. Lirik gumanti ngaras padha wonten ngaranipun Bapak Cipta miwah Ibu ing samangke risang pengantin sarimbit ngaras padha mugi tansah kalis ing rubida. Dipeluk sayang bapaknya, dicium, dipeluk. Pak, David mohon maaf, mohon doa restunya, mohon keikhlasannya pada Bapak yang sekarang ini kami menjadi keluarga yang berbahagia. Saya telah merepotkan Bapak Mama selama ini belum bisa berbalas budi, Pak. Pak, doakan kami ya Pak, kami menjadi keluarga yang berbahagia. Le, Nak, Cah Ayu, Cah Bagus, wong tuwa mun tansah paring donga pangestu, nyuwun iji lagi. Muga-muga kowe tansah kalis rupit jaya Le. Matur nuwun Bapak. Dipeluk sayang, dipeluk bapaknya. Dipeluk sayang, dipeluk. Unta yang paling dalam adalah hari ini kebahagiaan Anda berdua. Dipeluk ayahnya, dipeluk mamanya. Mudah-mudahan kebahagiaan Anda berdua adalah mewarnai dalam rumah tangga Anda. Amin. Paripurna adicara sungkeman ngaraspada. Paripurna ugi anggen kawula mratitisaken adicara panggih adat widana ing Purwa Madya Dwi Wasana. Ambok bilih kathah tunal pating atur ingkang kirang hanuju prana wonten ngarisipun sagengi para tamu langkung-langkung para winasis ingkang sampun ledha pituruk ing pana ing pangawas kawula nyuwun sih agungi samudra pasami. Nggih, nggih. Monggo wonten ngarisipun keluarga agung campur sari Moro Tresno sikis sawetawis kalajengaken acara pambagyo harjo. Bapak Dasuki, monggo jumeneng jengkaring sasana pawiwahan nami kumaratisaken menggah pambagyaharjo saking keluarga agung. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah kunjuk dumateng ngarsanipun Gusti Allah ingkang Maha Kuwaos. Babaripun temanten kekalih sampun dhaup kanthi sah tumrap agami lan negara inggih menika kanthi ijab kabul. Atas nama Era Elpiana, putri pertama dari almarhum Bapak Pardi dan Ibu Mintarsih, dengan Bagus Andreas David, putra ketiga Bopo Cipto Wiyono lan Ibu Sumini. Sampun kalampahan ing enjing menika, mugi-mugi dadosa keluarga sakinah mawadah warohmah lan enggal pikantuk tali katresnan inggih menika putra putri ingkang solehah. Kula matur wonten ing mriki ngaturaken sugeng tindak saking sedulur pisan, mugi-mugi panjenengan sami mangke jengkaripun ing bumi mriki ngantos dumugi wonten ing griya mboten wonten alangan setunggal menapa-menapa. Atur taklim kula, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun wonten kanjeng Bapak Dajoki ingkang sulih sarira anjenika pambagyaharjo saking keluarga agung paripurna ugi adicara ing Pura Madya dumugi wasana ing samangke kawula nglenggana ambok bilih kathah tuna lepating atur ingkang kekirang nuju prana tansah mawan tumantusih agunging samudra pakisami. Pamujane ngatur bila itu kedua hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun matur nuwun.